Kan? Aku bagian nol. Ya toh. Cek. Lah, Mas Agus tinggal keceran. Kowe ora oleh toh?
Kowe ndak oleh ta? Lo, selo. Cek. Buatane sithik. Kowe oleh ta? Buatane. Terima kasih nggih Pak Bapak Ibu nggih. Enten 50 meleh nggih. Nggih. Buatan ora bas aku ki ya guyon kok. Ah, nyawa Mas Agus. Kowe kok bejomen kowe. Lah bejo kepatuta wong krepet tanggaku kabeh. Oh iya. Kowe wong adoh. Mamu lah wong adoh ora tak kenal karo wong Jawa Tingkir. Karo TK, karo PG. Hah. RI Jambon. Nggih niku nggih Bu nggih. Bu Wiwi niki nggih pimpinane. Ya Allah jan langsing terus iki. Bu Wiwi. Bu Wiwi. Aja wak-wik. Lah iya. Iki pembinaan mungkin masamu. Sing tenanan. Kowe iki ditonton pamirsa sedaya lho. Luar biasa lho, Ren. Ah, luar biasa. Ini kaget. Aku yo kaget. Ya Allah. Ya Allah nyapa Mas Penonton ya Allah. Nyapa? Kaya jagung kabeh. Iki jagung ya nek. Jan meriah lho sore iki. Luar biasa. Acarane iki. Nah, iki lho. Apa geber semene gedine. Pagelaran reog cilik paraga bagus Sarjula Muda. Wih diwaca PG dan TKPG RI Jambon luar biasa. Dalam rangka tutup tahun pelajaran 2025 2026. Cara niki mang perpisahan nggih. Nggih. Ya, Wiwi lah. Aja Pak Wiwi. Lah oglok ya nyapa? Nyapa iki? Aja, suwun, Mbak. Kene 100.000 ya. Lah tak tonyo kuwi dhewe dikai banyu matur suwun lho. Oh, lah Mbah. Iki lek kacamata Mbah. Ora, Mbah. Ora leh Mas. Mbah, iki monggo-monggo. Ya iki pamongko rada sore iki awake dhewe jame mepet menghibur masyarakat RBN karo TKPG RI Jambon. Sing duwe anak cilik-cilik wayahe TK ndak nggih dilebokne ben iso marok kaya kuwi lho. Aku sing rada gumun sih to Mas Agus. Ngomong iklono lho. Piye? Lah cara jawane klono iki gagah gede dhuwur. Lah iki bareng duting nah. Oh, alah. Lek dudungi wong. Lek iki carane gagah ya. Ngene ta carane? Ya. Tung plak plak. Ngono ta? Ya. Ki nyapon duting apa, Bang? Duting wong. Itu wong awe bane iki. Tak tonyo mengko jan waroke luar biasa jan brengose sak kental-kental. Lah ndi? Kae lho ta. Jan ana nyuprus kabeh ngono kuwi. aja ngono wong. Lah iki lho. Iki anake Yusri iki mesti. Endi? Yusri, alah guyu kae. Endi to? Ah, Sing ndi rek? lah guyu ki lho. Sing ndi? Sri, anakmu kele dipacai iki mbok yo brengose. Lah iya. Namanya siapa? Jayan. Sapa? Jayan. Deren apa Ambeien? Ambeien. Wes hampir. Deren lah. Deren. Sitok iki. Namanya siapa? Hanan. Hanan. Lah kok irunge pating cloneng Alah aja. ya ngene iki warok sing tak gumune kok sitok Apa? brengose. Tapi nek mangan upane mlumpuk ning kene. Bolangin dandane ke bocah. Lah iya lah iki kaya sithik ngene lho. Lah Lah masa teko kene iki ngomong iso. ayo dan ngene iki Mas Bolang luar biasa lho. Pelatih Iya ta? Bolang. Lah masa aku gerusung-usung kenang iki. Alah ora. Ayo digas. Ayo. Kowe emang kon satu lho. Bisa. Yang Ya. kayak emang
Aku ya seana Gus. Iki ngebui aku ora lagi ya Allah. Ya terima kasih ya brengos ngepres kabeh. Mas Agus iki iki apa to wis. Lebar kok kono gek rene aku wis kok. Wis. Pundi oh Bu Mami to? Dek Randy. Hah? Dek Randy. Apa? Sini. Lah sini apa to? Disabar cah cilik ye. Dek ora isin blas. Lah aku anake cah cilik kok. Aku sing njaluk gudi nek no. Iki sik. Lah iki gede iki. Iki gede dhewe iki. Aku ro kuwi. Napa? Tunggune anu tanggane Mbak Wiwi. Kayak jenenge Sapa? wok-wok. Butuh apa? Ora nang wong iki ora nang. Ora muni sing ora. Ya. Pengrawe iki njaluk to ya. Ya gampang ya. Ya, Tak lanjut sih ana. Bu Wiwi niku. ya Bu Wiwi ya. Anu beto tas napa mboten? Ora. Nggih. Ya. Ya. Aku ren. Aku ki memberi semangat kepada diriku sendiri. Dadi aku lek nyebut ngono kuwi gak apa-apa. Ora apa-apa. Bisa kok puluk cangkemku merese ya. Bisa. Ayo. sedaya mawon amirsani galongan kucluk ngene iki. Lho piye bature njaluk apik lho. Iki malah kaya kethek ngono to. Ketabuhamu apik lho, Ren. Bos aku ana tak gentuk ketak. Baleni nekno ya. Ya. Dibaleni sing apik, Ya. njaluk sing apik. Sing apik. Ora kaya kethek. Ya. Bukan. Ya. Bageno. Mas Agus, iki cara kendang mono yang njaluk bagian. Dadi diparingi ya. Nggih Bu Wiwi nggih. Dompete pundi? Ora aku ki guyon. Bu Wiwi iki jangan lho. Guruku lho Mas Samuyan. Brajari aku sik cilik lho Mas Agus. Kuwi nggih. Heeh. Aku ki TK kono, kowe TK kono. Heeh. Tenane. Paling lali Bu Wiwi. Jajal teko nono. Mboten nggih, Bu. Lha kok mboten piye to? Guyu wae. Wah. Lho dititone yo. Wah, iso ora nek Bu Wiwi ora iso TK PG kuwi iso sejaya ngene iki. Bu Wiwi dan rencang-rencange guru ki lho. Sopo ae? Hah? Wiwi. Bu Wiwi. Wok-wok. Reneng kok. Aku ki yo ora roh para pati jenenge lali. Pokoke dan krune Bu Wiwi iki kathah. Enek Mas Bolang, enek guru-guru liyane. Lah betul. Nek ora nang Bu Wiwi karo Mas Bolang karo guru-guru liyane, cah-cah ki ndak iso dadi kaya ngene. Lah iya, Ya ta? jan ampuh pokoke. Ampuh aku sih paling gak seneng yo sitok. Lah nyapa? Bringose warok teko kene. Lah warok. Ayo, ndang gendang. Ayo.
Kamu milih sing gede ta? Mas Agus, aku tak milih golek dhewe. Enak aku kok ya. Iki sing luwih sangka iki ya nek. Tenane. Goyangane ya enak. Cek putri. Nah aku lagi wis biasa mlakune kaya mentok kan. Ya ben, kaya mentok ya ben. Ah ngopo aku iso ngene. Ya mending kok iso. Aku mulai mending. Luwih mending. Kowe Enak. Kowe ngelokne nggon aku kaya mentok. Ah. Jajal nggonamu. Lah kok iya? Jajalan. Ayo Mas Ando. Pilihmu mimpi. Kan aku mentok ora apa-apa. Mimpi. Lah ora lho. Bocah arep njaluk etre kok malah. Ketoke batune entek kok iki sono ae. Engke kok ya jajak lho. Iki lho sing gak gawe udeng lho. Pringis ya untumu ilang sitok ngono. Mau enggak ngetreki Mas? Kan sudah, kan belum. Apa lho, Bos? Oh, iki lho. Aku wis arep malah cilik-cilik akeh lho. Kan mau kan lho. Ndi? Mau ya? Dua. Mau ya? Ya. Tung. Ala saya golek-golane. Ya tang lah iya ora iso. Wis kowe meneng ning kono. Ya. Ya ayo dia ayo. Tung. Gak apa-apa. Entar kok. Suwi darat. Sabar. Ayo. Sabar. Musuh saat cilik kok iso. Ya, kedai. Sik. Ya, Ayo Dek yo, yang mau mana ini? aku neno njaluk. Ini lho, tak warai.
Tung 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 gendang itu kan deket ketak pemerintah. Tung tung tung. Ngono lho ya. Ya, ala kaya malah kaya wong ayanan ngono lho, Bos. Ayo jale. Tung tung tung. tung tung no dewe. Ya wes jaluk kono no, ayo. Tung tung tung. Randy jahat. Wah aku Wong iki mang mlayu rono arep tuku pentol lho. Lah malah anu ya, anu ya. Kemarin tuh Beli pentol, beli pentol ngene Pak Parman ngene Pakku dhewe ya. Pakmu. Karo kono Parman, karo promosi apa-apa. Parman Pak Kurman